Mongko iki mau wis beberapa tembang yang berbunyi iki khusus Waranggono ki tak kon nembang mesti sak lagu tok gek wis. Lah iki mau rong lagu berturut-turut ora masalah mergo ki asline lanang. Mboten babakan menika. Lho, babakan menika. Kula ki nek nyambut gawe sing tenanan sing tewajuh. Oh, ngaten. Tur diweling kalih bapak ibu kula, kowe nek nyambut gawe rung metu kringete sak grotol-grotol aja gelem nampa kayane. Wow. Padahal mangan gaji buta. Dadi nek kula kringet kula durung kotos-kotos, niku mboten gelem nampa bayaran. Weh. Dadi totalitas. Ning totalitas ya totalitas le. Ning munggah panggung ki ulatmu mbok sing sumringah. Apa kowe lara ati peh disuraki cah cilik kok ngono. Lek nyurai nek ning ndi ya, Mbak? Lek nyurai ning endi? Wiwit perjalanan saking bakul-bakul niku. Aku mah ya krungu bakul rasan-rasan mbok penonton mbok bakul. Lho, iki lah nek lintang Kairo ka ya iya ngono. Iya iki lho. Bakuning sedia saged sowan wonten menika dusun Malang. Dusun Malang, Desa Lembah, Kecamatan Babatan, Kabupaten Ponorogo. Sampean Waranggono Menganglang Buana, tekan Kalimantan, tekan Jakarta. Sampean ning rene iki ping pira? Katemben sepisan menika. Lah, aku pisan iki. Kowe iki sik ping pisan? Nggih. Rene ning Lembah. Lah panjenengan? Ya pisan iki, Ji. Lah kalau rumiyin kula dipingit kalih Rama kalian ibu kula. Oh, dipingit. Nggih, nduk kowe iki dadi kanca wingking, kowe engko ngatunga wong lanang ae rasa golek pangan dasar kula ayu banget to. Oh, nggih. Nek ngantek kehormatanku direnggut wong ning dalan, lah mungkin wong tuaku kan wedine ngono to. Lah biasane mah mbok tawakke to, Lek. Kan dhisik masa jahiliyah kebodohan. Saiki ya nek dibayar ya mangkat. Lah padha ae. Ketoke enek sing arep ngersake sliramu. Pak Kateno. Kok segane kok ratusan kowe yo jenenge. Kula ndongaaken warga Malang Lembah. Sasampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk kanggenipun momong putra wayang. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tetanen panenipun melimpah. Ingkang mergawe dipun paringi lancar. Sing diutang gek lunas. Sing nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Turas metu waras. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Tulen mampu kuat terus. Metu wedok ya dadi wedok tenan. Sing aja kaya kowe. Ya kowe kok sing ketok lanang kowe kok. Kok sik to, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nek sampean tak sawang ya, nek Mbak Apri lho. Nggih. Genah iki wedoke 90% ki wedok temenanan. Rungokno kowe. Wong nek ora ngerti kuwi wekasane nganggep nek Mbak Apri ki wedok sejati. Lek sampean niki klentune panjenengan. Klentune kenapa? Panjenengan mirsani kula nyawang kula nganggo mata telanjang. Ora nganggo mata batin. Nganggo mata telanjang mboten ngagem netra batin. Lah piye to? Nek mata telanjang Apri ayu. Mayang ayu. Okfa ayu. Mata telanjang nek mata batin. Mimin kae biasa ning kok nyenengke ya. Kae wong jane ra cantik. Kae kok iso dadi madrasah nggo anakku besok. Mimin kae ora ayu, tapi kok wonge sopan santun unggah-ungguh, tepo seliro. Kae agamane ya becik kae. Iso dadi tuntunan bocah kae nyenengake. Nek dienggo pek mantu trimo Mimin bangane Apri. Lah Apri kae ayune nganggo susuk ngono. Lho ki. Nek ora kok, Lek. Kowe nek kok kaduan ketok ayu kok. Nek kok cerakan lah jenggotmu. Mbok ya dicukur ngono. Jenggot kok ting cringi silat iki lho sing harus dipatahkan. Kakung kabeh. Piye? Klebet panjenengan. Ngopo? Nek gur ibarate nyawang kowe wong wedok. Nek mung mburu seneng, mriko pirang tahun to mburu seneng. Oh iya. Seneng lho mesti ayem. Nek kowe mburu ayem di situ ada kesenangan. Lho, rungokno. Nek mburu seneng lho mesti ayem. Nek mburu ayem uripmu di situ pasti ada kesenangan. Lho. Jadi milih bojo ki menikah itu adalah ibadah terpanjang. Nek sholat 10 menit, puasa dari subuh 1 bulan. Nggih, paribasan sebulan. Lah nek menikah rak seumur hidup. Mosok arep golek modal kaya ngeten. Wong wedok geleman. Nek aku kan wong perwira. Wong lanang tak bayar. Lho kurang piye aku.
Kuwale. Lho duitku turah kok ngopo? Oh lah jiwamu ya ndaran wong wedok gur ngatung, tak metek lek bilang, talak wong lanang tak bayar. Nekatku sok sing gelem karo aku. kok dadi lanang. Sing wong tak bayar. Menjadi madrasah terhadap anak-anakmu besok. Tegese piye ta? Tegese piye kuwi? Menawi sekolah formal wonten sekolahan, rak jam 7 tekan jam 12 tua jam 2. Heeh. Lah, banyak kan di rumah sama ibu, nek bapak makarya. Nek ibu iki becik insyaallah putrane ya becik. Nek ibune ngajari sopan santun, gemati karo bojo sok bocah ya gemati. Jadi pendidikan awal itu dari rumah lho. Oh ngono ya, dari rumah ya. Nggih, dadi nek pengen duwe anak sing becik, soleh-solehah niku wonten syarate. Apa syaratnya, Lek? Wiwit cilik, wiwit dari kecil diajari budi pekerti, ilmu agama. Ben anak iso ngerti unggah-ungguh sopan santun, endi kang hak, endi kang batil, endi kang halal, endi kang haram. Kuwi siji sing kaping loro. Nomor loro, wong tua memberikan contoh terbaik. Nek padu nek ra beneran aja ning ngarepe anak. Mergo anak ki gampang mengingat. Dadi nek iso nek padu ki ning tempat tidur. Maksudnya aja ning kamar. Ra sida padu. Anak aja ngantek ngerti. Sing nomor 3 kanca srawunge anake dhewe sapa? Ya. Karena kita nggak pernah tahu apa yang dilakukan di luar sana anak-anak kita. Nah, iki. Lah, nggih to. Nah, bener. Medsos menika medeni sakniki. Betul. Anakku nang omah ora ngopo-ngopo ngerti meter telung sasi. Lah iya. Karena medsos menika nek ngati-ati wong tua. Upamane Mbak Mimin. Wayahe salat ngisa. Mesti sampean nyontoni salat ngisa sik anake lagi semane salat subuh. Sampean nyontoni salat subuh sik anake lagi. Lek Jumatan, sampean Jumatan ora? Nggih Jumatan. Lek Jumatan nganggo rukuh apa sarung? Ngagem sarung ning motife kembang melati. Tetep feminim. Ora masalah. Sing penting nindakake. Nek telu mau wis tercover, kok anake jek nakal, jek merusal, adek itu introspeksi. Awake dhewe ngekeki panganan anak bojo iki katutan barang sing haram apa ora. Soalnya katutan barang sing haram, getih sing mengalir ning tubuh anak bojone awake dhewe iki ya getih kang ala. Dadi pola tumindak anarkis, arogan, wani karo wong tua menika wis terperko panganane barang sing ora halal. Haram. Elak to bathok bolu isi madu tenan lho. Niki sing diarani syariah iki nggih ngeten iki. Heeh, ning ngene iki ya bener lho Mbak Apri. Dadi geguyonan ning ana maknane ana pituduhe. Dadi tuntunan. Lho, ra ngono. Lah iki sing cantik-cantik to. Ning kan aurane kok koyo koyo apa jenenge gebrangas kahanan ngono lho. Nek aku kan ngene iki ora tak pentingke. Alah, telek. Senengane. Ning nuwun sewu bener lho sampean mau. Cantik itu tidak selamanya, gitu. Mesti wong lek ana wektune, ana jangkane. Tapi nek kebaikan hati itu mbok wong wis ra ono tetep diingat. Betul. Ayo ki paring pirang. Cantik tidak selamanya. Tidak selamanya. Nek kok selamanya tidak cantik ya, Lek? Sopo? Kowe. Kok gur ngono? Iki untuk menangkal wong lanang-lanang sing jahat. Oh, Mimin kae jane ayu, ning didandani elek, men wong lanang lah tertarik sak temah kehormatanku tetep terjaga. Kehormatan kok dikerawuki. Lek sampean rong tau tindak rene, diperkenalkan dulu to teman masyarakat. Sing kita musikno, ajar kendelno. Aku Lek. Ki sing geger pengen sampean rawuh niki Pak Katno. Pak Katno menika lho. Pak Katno ki nek bengi yo ngejak VCS aku lho. VCS apa? Video call silaturahmi. Soalnya awan kan gaweanku campur sari akeh banget to. Dedek pitepangan gladi wano. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Kula dipun paringi tetenger kalih bapak simbok kula, Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, dawa men. Princess Aprilia Sucipto Susuki. Artinya Princess menika widodari, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu, dhewe lair wulan April, lajeng Sucipto menika putune Pak Cipto. Udu, susune lancip mergo ganjilan boto. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Menika kremenanipun Mas Kucel. Iya. Engkang gondre. Menika anu Mbak Princess nggih. Asma tenaripun Mbak Princess Aprilia. Aprilia. Nek KTP. KTP. Panut Wibisono. Panut Wibisono. Oh, alah nut. Lah setunggalipun. Nah, ingkang kadidene widodari darat, widodari ing mija saking
Pasitran gonto mayit. Kula sampun dipun keparangaken pitepangan. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Jeneng dawane sakmono kuwi ya ana artine, Le. Iyalah. Ya iyalah. Artine apa? Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya yang artinya wanita pilihan, terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Ya ora terpilih yang tenan. Heeh, terus Pringganing Tias Ari Gustanti. apa kuwi? Mamah ling lairke nang ngisor dapuran pring. Mula kok laire terus gateli ngono. Pringganten. Oh iya iya. Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Artine apa, Le? Dodone ora ana. Lah kok kuwi ana? Wis men iki ku pantasi nggo nyelikke sing ngendang kuwi lho Mas Dodo. Kuwi yo MS Sesen tapi yo nyawang aku yo gawane ngeleki dua ya ora apa-apa. Kuwi ya asi. Asi. Air susu ibu. Air susu iblis. Mereka Mbak Mimin Angga Inggi saking Klaten. Klaten. Nawi teng KTP namine sanes Mbak Mimin. Lho sinten? Sukimin. Aduh sumpuk banget ya, kena banget. Terus gaweane sakliyane nek bengi nyinden, Mbak anu ki Sukimen ki lek awan ngopo? Blantik wedhus. Niku. Rumiyin pas dereng gadah modal blantik wedhus kula nate dados TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi lho. Oh tak kira nek nyambut gawe ning luar negeri. Boten. Tau ngamen bareng jare. Nate rumiyin Mas Ari. Wah, tau ngamen. Mosok lek ngamen ya ning anu ngono, ning ngarepe nggene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar? Pasar Bang. Hah? Teng Bang. Bang endi? Bang Jo. Wah, mosok. Nggih. Wih, Mbak. Berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC, Hah? menika dados sinden kondang. Iya, iya, iya. Lho, ngendi sing ora kenal Mimin Angga Inggi, enek wayangan Mimin. Critakno Campur sari Mimin. Critakno Mimin. Ketoprak Mimin. Uyon-uyon. Uyon-uyon Mimin. Laras madya. Mimin pasar Ponorogo enek maling. Aku ora maling kae gur setore karo aku. Nek kan Lek jas merah jangan melupakan sejarah. Kowe dhisik ki ra anu pengamen to. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe zaman proses ngamen dhisik ki kepiye. Aku praktekno. Kudu ya. Aku malu. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kuwi ngrayah bandane wong liya. Mengke sindan-sindan iki terus underestimate kalian Ya kula. ora, jenenge kristalisasi keringat. Wong ngremehke aku kabeh. Ora. Kabianci kandhanane angel ra ngono kowe iki kok. Aku malah dodoti bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biyen kamu pernah rekoso uripe sekarang menjadi seorang waranggana yang primadona dan superstar. Nek saiki mengko mboten do mbuli kula tadi wis. Mboten. Janji lho. Iya janji. Saiki dadi primadona ro super tetra kok kan. Aduh. Piye? Ya zaman ngamen ya. Dowel sukanya dowel. Oh, nempel maunya nempel. Oh, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Lihat kaki licin, Lihat bodi mulus, oh tak tahan. kok megap-megap Lek. Saya ketahu no, iya gini. Kok wis suwek bae. Tuwek ora suwek. Ini sing penting kristalisasi keringat, Pak. Oh. Saiki sapa to sing ora ngerti Mimin? Heeh. Panitia ndhawuhi nang kene Mbak Mimin menawi enten arta 20 juta mlampah mboten. Pak probesane selangkung nggih anu tambahi sithik ngono kuwi. Kowe nang kene 20 juta. 20 juta. Mulai ra nggondas ya nang kene. Kok Gabriel? 20 juta. Kok senengane kok. Ora, matur nuwun panitia. Gawe ontran-ontran. Piye ngamenmu ki nggih ben piye? Dadi kowe ngamenmu kok ngendi wae? Aku dhisik ngameni saka Klaten terus ning
Tekan Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Tekan nggonku bareng. Nggih, dugi pabrik gula napa Tasik Madu. Nggih, Tasik Madu. Dadi turut-turut dalan ngono kuwi ya. Kayak nggawe cicik-cicik ngono kuwi ta. Lebih baik aku hidup menjanda daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda dedek punya harga diri, harus bisa memilih calon suami. Aduh, Mbak Bon, Pak. Kok mahar wudu ki piye to? Mahar wudu. Lah iya. Jandeng pun rogo tuwa. Heeh. Iya ya. Alhamdulillah kula pun sehat, Pak. Sehat nggih? Sehat. Bobote pun mundak ya gegarek kriput-kriput sithik sesuk tak botok pun ora masalah to. Oh. Duit gua apa nek aku dandani rogo ya. Iya. Oh, alah. Golek bali nek bandeng apa bandeng ya kuwi. Heeh. Iki nembang ya, Mbak. Nembang. Yes. Sadurunge ya Pak kami tuwa tindak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak Lintang. Ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Ana Bang apa? Oh, kathah pamundutan iki kula. Sik tak wacane. Assalamualaikum Pak Kangkong nggih. Kula sastra nggih. Saking Lembah Ndlopo Madiun. Nggih, nyuwun pepeling dandang kula bawanipun nggih. Terus iki ana meneh, engko iki. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, pon niku wau mamulute namun niku. Nembe niku. Nggih. Nggih. Manut sliramu no. Manut napa? Derek mawon. Islami mau wis manut sliramu ya. Oke. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Kanceno. Kemampuannya ya kudu totalitas no. Pokoknya bekerja itu militan, jangan mudah mengeluh. Nah. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Santai aja, grade-nya beda dong, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda. Grade yang di atas siapa? Aku di atas. Oh, ini di bawah kamu. Ibaratnya kalau di Bali itu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya ini ya? Yang setara dengan saya hanya Bu Rini. Oh, beliau dosen, saya asdos. Bojoku ini? Beliau kan ngerti kemampuan, tapi suaranya beda banget sama aku. Bagusan dia, bagusan aku. Walah edan. Napa? Anak enak. Iya. Sing penting wong loro gentenan Bang ta. Rono, duit tunggal kok. Enak. Ya, maka manut. Iki sing kira-kira nuansane apa jumbur ya. Sing jumbur rak dhewe ya. Karo aku. Apa iki kira-kira? Podangkune. Oh, podangkune. Manuk, heeh, nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya. Nadyan wujud temong peksi. Iya. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, meraati, disawangi soneng semke ati, ngeleremke rasa. Kayak wedok, sisan. Kayak sinden wedok, suarane apik, ayu, sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Bocahe mangkat. Jenenge Sukimin. Jaan futsal ae wae. Ini yang tidak saya suka dari Apri. Ngapa? Suara apik ning attitude nol. Lah piye tok entute? Kok entuk attitude ki etika. Heeh piye? Kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini hebatnya seperti ini tanpa dukungan kocok-kocok sound system ora bakal kesempatan. Lah aku salahku lho. Kok mic-mu dadak kowe ngece kanca sound system. Iki ngece kowe. Ora tak ajarke. Ini lho pentingnya attitude etika, sopan santun, adat ketimuran. Iki jeneng sombong kowe Junawa.
Tak kabur kowe ya. Oh, sing sabar aja nesu-nesu. Atiku jek ning kene urung pindah kene. Iya. Jek ning kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Nek kontrol mic. Dadi tebal tipis. Kuwi gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok-sok. Nek suara tipis mikir dicedhake, nek gandang oke. Oi. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halo manis nang ayo Bu, seliramu. Oh, kowe seleh, iya. ora mampu. Pas gen part niki di mboten mampu. Mundur, mundur lah. Mandura. Kersane pun benten nggih pilah antara sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya. Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa. Nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, wekdal kasih mangga akan buta. Urung-urung Mas. Kain iki piye to? Rada soro, Mas. Sindene budek, Mas. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbah? Ini namanya pressing. Penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Eleke sombong indahne apik ora. Oh alah. Halo. Golek. Ngandani apa menghancurkan ngandani kok bateri kok iki dibenerke kan. Lah nek kok bater banget. Iku dene Lek goleki kudune kan ngono. Lah kowe ra krungu wong kowe wis tuwek kok. Golek isi podang pita Jas. Ibal. Se. Nganggo. Iba, pokok sik kok sik. Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuara lanang. Kung, tus. Ayo Min. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wacucal sedalu atas ing dalu menika. Ibu bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sukimin sae nopawon. Wis gak dibudalke. Ngentosi keluargane sih. Lah iya. Tegese dibudalne suarane. Kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah men rang woy-woy kaya aku. Dadi nek nyuara lanang ki Iya. piye? Oh, megagah. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Aladan Kitha Klaten bersinar lumantar tetembangan podang kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa Panut Dadi Princess Panut Princess Aprilia Panut Iso mundur lho telake. Mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane sawenep perang. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilik mbok jenengan nyobi. Heeh, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, urung mate sehat. Alah, jenengan kesuwen le nyuntik wau. Asline swantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. jane ini nganggo golek alibi liya ini sapa wis Nggih nek tak maafkan.
Ora cemburu kowe. Padahal kok dimaafi. Iya nak. Ya. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Yuk.
Mbak Mimin, Mbak Apri. Banter. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbak Batan. Juga anggota DPRD Ponorogo menjalani Bapak Agung Priyanto yang pareng rawuh. Nggih. Nah, menika kula angsal dawuh saking menjalani Bapak kami tuwa badhe tindak panggung, monggo. Kami tuwa Pak Rudi. Nggih. Napa nganti kalian Bu Camat kelawan Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Yo subote Mas Solo. Subot sing iso ditabuhi gamelan sing rada suwi. Yo. Coba monggo. Monggo. Monggo Pak Mo. Nah, karo Mbah Banti nggih, leres nggih. Kali Bu Camat menika. Kali Bu Camat. Kali Pak DPR. Kali Pak Agung. Nggih. Monggo. Weh. Camate Mbak Batan ya cantik kaya Mbak Inces. Ya ampun. Nggih, sugeng dalu Ibu. Nggih. Kali Pak Agung mboten apa-apa salaman, kali Ibu mboten muhrim, Pak. Nggih. Kali Pak Rudi kan padha lanange. Sugeng dalu Bu Camat. Injih dalu Mbak Inces. Nggih, Mbak menawi Ibu Camat badhe wonten pangandikan kagem warga Malang Lembah. Injih. Ngaten nggih, sedaya niki warga Malang sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Nggih, wonten ingkang jaban rangkah. Ngaten nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam wabarakatuh. Sedaya mawon warga Desa Lembah Dukuh Malang, ugi sedaya masyarakat lingkungan ingkang rawuh wonten dalu menika. Juga yang saya hormati ini Pak Kami Tuwo Rudi. Pripun? Nah, juga Kidalang Dwijo Kangkong. Dwijo Kangkong dari Sukoharjo. Dari Karanganyar. Dari Karanganyar nggih. Nyuwun pangapunten niku tepangan wonten di depan mboten apa-apa Bu. Mangertos nggih. Juga yang saya hormati ini di samping saya Bapak Agung Priyanto, juga sedaya Mbak Sinden Waranggono dan Mbak Inces serta Mbak Sukimin. Tadi saya lihat dari bawah. Ya Allah luangsing. Jan, tadi jogetnya juga bagus. Wes pokoknya swantennya juga bagus. Semuanya saja tentunya pada kesempatan hari ini luar biasa kami menghaturkan selamat kepada Dukuh Malang mengadakan kegiatan bersih Dukuh yang diprakarsai oleh panjenengan sedaya selaku partisipasi semuanya dengan pimpinan Bapak Kami Tuwo nipun panjenengan tepuk tangan dulu kagem Bapak Kami Tuwo. Ya, tentunya dengan harapan kegiatan hari ini, malam hari ini karena merupakan puncak acaranya pagelaran wayang pada dalu menika kala wingi sampun zikru gofilin kalian kesenian gajah-gajahan nggih. Nggih, gajah-gajahan luar biasa. Tentunya kami berharap atas nama pemerintah Kecamatan Babatan mugia sedaya masyarakat Dukuh Malang diparingi sehat ngoten nggih. Amin. Ayem tentrem, sehat semuanya, rukun pokoknya semuanya dengan sesama, saged bekerja dengan baik, dengan lancar, berkah barokah semua bagi kita semua. Ngoten nggih. Makaten sampun dalu menika karena semua penonton ini pengen menyaksikan Mbak Inces tadi dengan panjenengan. Ya Allah lu wincah kalau saking ngandhap kula menyaksikan sampai kula guyu pokoknya seneng. Nah niku pangapunten radi terlambat karena perjalanan dari Malang sana. Kalau di sini Dukuh Malang, tadi saya perjalanan dari Malang sampai sini jam 10, jam 11 lah sampai sini. Iya, ini saya sampai Malang lagi, Malang Lembah Babatan.
Ngaten nggih Bapak Ibu semua, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Luar biasa penontonnya tadi saya lihat pun bek niki di jalan. Sukses selalu juga Pak Ageng panjenengan. Amin. Matur sembah nuwun, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Agung, monggo badhe paring dawuh Pak Agung. Pak DPR. Nggih, niki jane satu paket nika wau. Napa? Nggih. Nggih pun ben matur piyambak nek ngaten. Nggih. Kula namung kepala PKK niki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedaya masyarakat pinaringan sehat, panjang umur, rezeki murah barokah. Amin. Saged tindak Mekah kalih Madinah. Amin, ya Rabb. Mugi dusun Malang dados dusun kang badatun thayyibatun warahmatun wabarakatuh. Nggih, gemah ripah loh. Jinawi Toto tentrem kerto raharjo. Ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Wa. Tua, monggo. Nggih. Niki wau kula wau kan pun sambutan. Nggih. Niki wau nderekaken sesepuh kula Nggih. niki badhe nyuwun napa nggih? Menapa? Nyuwun napa Mbah niki wau? Ngersakaken kula, Mbah. Nggih. Nggih. Apa? Gayamu. Nggo tumbal kuwi. Nggih niki nyuwun kalih Sinten? sedaya mawon. Nggih. Anunipun niki Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Sedaya kan Jumeneng. Simbah ya pinter Oh. kali. nggih Nggih. badhe nyuwun napa niki mengke napa Mbah? Ngersakaken apa, Mbah? Oh, catetane wonten mriku. Niki wonten Asmarandana podang kuning malah pun diaturke niki wau. Kalian Ngudarasa. Nduk Lintang, ayo jumeneng Nduk Cahayu. Lah iya milih sing asli kok, Le. Lah iya. Ora kena dihapus. Luar biasa lho Bu Camat. UMKM juga menggeliat kasunyaten kang berdagang paringi lancar, berkah lumintu. Nggih, sejak sekedar hiburan ternyata menjadi berkah buat semuanya. Nggih. Nah, Pak kami tua ngersakaken lelagon menapa, Pak? Kula sing nem nderek. Oh, nderek. mawon, sedaya purun. Aku Le jejer Pak Rudi, Pak kami tua iki lho. Ning ati ora serontok gek susuku dadi nglumpuk ki ya. Abrakan kanebo kok Le. Harus serbet kok. Nggih ya nak. Ayo Dek Lintang. Mbak Lintang, niki napa Mbak Kakung sing maring dawuh Mbak Bandi? Inggih sugeng dalu Mbah. Nggih. Salim riyen nggih. Mbah kami tua, Mbah nggih, Bu Camat, Ibu sugeng dalu. Pak DPR. Bapak nggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik lho. Ah iya lali aku Mbah Kung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho, Tang. Mari ya malah alhamdulillah to kok. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu anak wedok. Nggih. Nggih. Ada mriko kamera ta mriko nek mboten ket lambekan tangan nggih. Mbah Bandi ki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang Kairo. Oh, wonten Sesuatu. Gede Lintang. Matur sembah nuwun sanget Bapak. Ya ampun lucu sekali. Gustalah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbah Bandi luar biasa. Nuwun sanget Mbah Bandi Nggih, nggih. nggih, kalung. Nggih, Bandi. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, lancar rezekinipun, matur sembah nuwun sanget. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karemu apa ayu kok. Goro-goro kowe ngrusak pasaranku. Lah ya. Pripun Mbah Bandi? Anu Mbak Lintang, niki duwite niki mang celengi mang budonga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi 700, setunggal mengijing dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak. Sing nyemplungi sinten? Engkang nyemplung ki sinten, Mbah? Nyemplung ki dadi. Oh, duwite dhewe. Lho iki duwite mambut donga, dongane Mambut donga ya. Nggih, sampun ngatur napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Nah, nggih. gantos napa Nduk Lintang? Ayo, wong podang meneh wis bacot muni kok. Ayo. Sasi deman pripun Mbah? Bang. Sasi Deman. Ya, nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Nggih. Tasih kelas pira, Nduk? Cahayu? Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. 1 SMA. Kelas tunggal SMA Ibu Nggih. nggih. Siji SMA wis ayu, wis golek iso golek duit dhewe. Hah? Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah ngapa? Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso meteng kok piye jane? Lah tekan ndi lho ambrojole minggo? Dilepet. Metu cengel. Di keparipun Bu Camat kalian Pak Ageng tasih kepareng ngersakaken Ngersakaken lagu. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun nggih. Sampun. Dipun tenggani lho Bu, ampun nek gak Nggih. kula kalian rincang-rincang ya Bu. Nggih. Nggih, sembah nuwun Bu Oh, Camat. Ngaten Ibu, sembah nuwun Ibu. Nggih. Sembah nuwun Langsung sanget.
sembah nuwun. Nggih. Ngatos-atos mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min? Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Heeh. Kleru. Engko kleru. Lali lah. Foto lah ya. Kata derekke malah aku pekewu to kan derekke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik kabeh sesuk. Banyak Pak Ijaran. Ya wong kok. Ayo Duk bawanono gen dimirenge karo Mbah Kakung. Dibawani mboten Mbah Kung, Mbah Bandi. Bu. Oh, ada. Nggih. Rati majeng. Rati majeng. Nggih. Pripun raosipun saged kawula Mbah Kakung? Anget. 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 Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Oh. Ayo Nduk, Wiwit. Ayo, Lin. Kitane. Kira sing dikersake Mbah Kakung sliramu, dadi kowe sing nang kene. Nyedak Mbah Kakung. Alket mau kok Bu ewer-ewer ki jane ngopo? Aku pengen cerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tua. nek ngene iki ra iso burudi ta. Rudi. Andere Mbak Inces, Dalem. iki Nduk Lintang iki makin sempurna. Iki mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Nduk? sak benik kula kali nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD ya. Nggih. Wis melu Pak Kanggo ya. Awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho. Lah iya, ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Lho jenengan ngertose kula pripun? Lho aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Bae kula niku suwedi lho. Nyapa? Nyapa? Lah nggih pripun? Napa? Rumiyin kan masih Kecil. Kamu ya Mbak ya, masih anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye lek mung nglakoni kok. Jenengan iki kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu to, Lek? Bu. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya no batutna. Iya, luar biasa. Nggih, Lintang. jodoh kan ada di tangan Betul, Tuhan nggih, betul, betul, betul. Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, gapelah cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Nggih, matur Mantap. suwun. Nggih. Ya. Bagus kang olah budaya Mbak Kung Bandi, saya nggih Nduk Lintang swantene. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula wis sak manten iki. Iya. Sak wayahe nggih sak monten niku. nggih. Kawan. Sobat menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. Bersih dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa bisa. Luar biasa penontonnya banyak sekali. Nggih, nggih. Iki mono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya beniki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk Lintang. Timbre suarane pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung Mbah Dandi
dimajeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Nggih Bapak ugi ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh sponsor. Nggih. Nggih saking Janaka Motor ugi. Siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan sponsor kan wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Aku tak tawak-tawak kok ora wong ngedak belas. Tukang parkir liyane towi. Ini ya kapan rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa? Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Kok nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki? Nggih mboten wedi, nggih mboten gila. Niki cantik. Maksud kula niku penasaran. Wow. Niku nek mboten macak ngeten iki kados napa? Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Napa dipun tiliki pripun, Pak? Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Ngelingke kangge bapak-bapak. piyai kakung. Dadi nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka body. Body, heeh. Lah engko rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Lah. Ora malah dikudang. Apa? Alah giyong, Mbah. Giyong. Malah dadi polo gembandul. Iya. Ayo nak. Kang saking ukir Swara kurang permana ing wasis hang Lemin. Isi. Rene yo. Kula. Saman sing suarane bianter kaya lampor. Iki ana pengumuman ana wara-wara. Wara-wara. Ya, sampun maca nggih. Nggih. Komplit menapa namung? Komplit no. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Dalam rangka memperingati Harlah Karang Taruna Hamas, Himpunan Anak Muda Asem Lancing Sawahan RT 04 RW 2 Dusun Malang Desa Lembah, kami segenap keluarga besar Karang Taruna Hamas dan lingkungan RT Sawahan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal, hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025 pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu ba'da Isya pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh majelis sholawat gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025 hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum, monggo selamat menyaksikan dan menyermakan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mancing maule. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Lengkap sekali. Sing mancing mau di enek door prize utama. Apa? Kagem sing pemenang utama, sing lomba mancing mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah. Kuwi ora hadiah malah bencana. Walah, ayo nak tutup keke. Ya nak.
ngrungrung marang bendara Dia Sulistya bicara ngincangake alis arti kongke ya nduk iki saking Mbah Bandi MB kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo menika mengku werdi saking arta wiwit alit ngantos arta ingkang ageng menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangkating desa menjadi satu menyatu dalam gotong royong. Mula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, perangkat dan sedaya panitia semua elemen dari arus bawah sampai perangkat. Semoga semakin solid. Amin. Jaya. Terus nah ya dimasuk nih. Terus no sasi depan. Mbah Bandi kali Pak kami tua kasuwun beksa nggih Pak. Beksa nggih Bapak. Lah mboten. Kok mboten saged? Oh nggih. Wah ingkang beksa Mbak Apri. Loh. Kali jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bando. Mbah Bandi. Oh iya lali. Mbah Bandi kok Mbah Bondo? Mbah Bondo. Iya. Becek patenana tidak berpisah mereka selesai beribangi samudana marang pularga karawan praputra liwat pincangin alis semua
Matur sembahun Bapak. Nggih. Heeh. Sembahun Bandi. Nggih. Nggih to, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi, matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, klentu biru. Klentu. Yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mbak Bandi. Aku daftar rosisan mriku Pak Bandi. Aku daftar rosisan. Wah niki kentun Mbak Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika Mbak Bandi. Kula Mbah Lah niki. Kula mang daftar matur nuwun ya Pak. Tukang Bapak tolong Injih matur sembah nuwun Bapak. Lah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalu menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbang ngelagon ning sembah nggih. nuwun ya Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon goro-goro. Nggih. Ya mesra. Nggih. Sidane Oh, alah sindenku aja mata duwiten kabeh to. alhamdulillah tok kuliah. Aku goreng-goreng Roto, wis roto. Ini aku goyang Mbah Bandi ngantek kamu Mbah Bandi aku. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok Iya, ya? syok. Anjay. Heeh, Mbak Mimin, Mbak Apri. Mereka Pak Kateno jane arep nyumbang lagu ning nyuwun kok wanci goro-goro. Kondisine mbak-mbak kalih menika ugi bintang tamu. Bintang tamu nggih. Heeh, ya diaturi jumeneng sobat Mas Soro. Ya, gabung sisan yuk gen rame panggunge. Hei. Injas. Kowe joget kaya ngono kuwi, Pakde sini kono ki ra kedep lho kae. Oh, yo ndane yo ngono kuwi mendhe. Pakde niku mbayangke gek jero kahanane kaya ngopo. Iya ta. Sinden sepak gentuk niki. Ditemongke riyen niku kok nggih dereng tepang. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Ingkang rasanipun abrit paring asma sinten? Paring asma kula Mbak Rina. Mbak Nina. Mbak Rina. Mbak Rina. Mbak Rina. Asli Ponorogo ya Mbak Rina? Nggih saking Jambon. Jambon. Lah aku mah bengi kon Jambon. Nggih jenengan teng Krebet. Oh nggih. Tasih kenyo napa sampun krama napa single napa gedabel? Anu mah double. Lek teng mriki tasih kenyo. Oh tasih kenyo tenan tasih kenyo. Lek teng mriko. Lek teng mriko sampun double. Oh iya. Nggih. Nek teng mriki kenyo lek teng mriko kenyonyok. Nggih kenyonyo nggih. Nggih Mbak Rina. Saking Ponorogo Jambon. Lah sebelah nek ora keliru saka Madiun. Leres. Kula. Madiun. Nggih. Ya tenan. Aslinipun saking Sawo. Sawu Ponorogo. Nggih. Ning sak menika wonten Madiun. Wonten Bonsari. Oh, jenenge meni Mbak Bella meni. Nggih, Sabila. Jenengan kok semerep to, Bapak? Apal aku macai lagi. Rumah sana aku dari apal karo Cahayu Ngayu. Pak Kang kaya nggih cantik kaya Bella kaya aku ngono ki mesti apal. Elek kok udaran. Lho sindeni kaya ngene iki lho Lek jenenge Mbak Rina, Isabella, Lintang Kairo. Sinden kok jenenge Sukimen. Ya dhewe paringi wong tuwa ya disyukuri kok ya. Sing rada peni ngono. Ya ora apa-apa. Saurane rada peni kaya iki lho panut.
Kok panu. Bokonge saka sepete kok itu ndadekke Apansa. Sepete kok iso ngetuke Apansa. Nggih, niki kula ngaturaken matur sembah nuwun kanca dumateng warga Lembah Babatan. Malang Lembah Babatan nggih. Ugi kanca Janaka Montor. Oh, Mas Gendri nggih. Mas Gendri. Samenika kersa jumeneng monggo. Kersa Mas Gendri. Monggo Mas Gendri, Janaka Motor nggih. Nuwun sewu. Nggih. Wah niki bintang tamu niki sponsor saking Janaka Motor nggih. Nggih, Janaka Motor kalian Jangkep Trans. Oh, ngaten nggih. Kan nyanyi mboten kersa Mas Gendri sanjange badhe nyawer mawon. Oh, ngaten oke, siap. Lagunipun menapa, Pak? Lagune napa? Wonten musike lho niki komplit. Gamelan juga ada, musik juga ada. Monggo milih. Buk Asmara kalian Cinta Merah Jambu. Asmara kalian Cinta Merah Jambu. Lah niki lho, bagian tukang nyawer iki. Sugeng dalu Om Gendri. Om Gendri, Janaka Motor nggih. Mas Gendri, iya. Kula nggih seniman ya. Ya Allah, beriku. Ya. Padha lanange apa-apa. Anjay. Gubuk Asmara. Nggih. Lagune. Nah, ya coba. Asmara Mas Gendri. Oke. Jenengan wonten tengah kemawon monggo. Niki rada sura mong kagem niki wong ayu. Ayo musike gamelan. Ya. Musike ngetutke, yuk tanpa bawa. Ya. Nah, yuk Gubuk Asmara. Yo. Ayo. Janaka Montor luar biasa.
Upama sing kedua iki lagune sing lagi ngetren saiki piye, Mbak? Nggih, monggo. Ana ayang-ayang saiki lagi ngetren to? Iya. Ha, nggih. Nek digarap karo gamelan. Nggih, monggo. Nggih. Gamelan plus musik maksudnya. Nggih, nderek ajar nggih. Ha, nggih, nggih. Dek lintang melok ning tengah. Oh nggih. Heeh. Men ditambahi karo sindenku ya. Nggih, monggo. Nah, gen rame sisan. Sinten? Ana Mbak Hana Loka. Nah, ya. Saking Wonogiri. Saking Wonogiri menika. Kali sinten? Kalian Do Okva saka Sidoarjo. Surabaya. Iya. Ya, coba diaturi jumeneng. Ayo nak Cahayu. Nah, ya. Lagune ayang-ayang. Ya, kudu